Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gablong. Halo pemirsa. Asine iki ya pengen gawe konten sahur. Wis rada enteng ceritane iku. Persiapan tak ngerti kabeh. Ya tak gawe alarm. Tiba-tiba aku untuk halangan pemirsa. Selama bertahun-tahun lagi iki keterak head aku pemirsa. Yo sek watuk emang. Ya wis. Saya pemirsa angker dijak omong dulu watuk. Embune saiku. No, bocah dolanan mercon. Padahal adem mbol. Daripada dolanan mercon ana nek do poso kan dinggo nang omah mending ya. Kan yo isek sekolah. Bocah. Wah, adem ra karo anu pemirsa padahal. Lagi iki aku nek kesel kebacut terus lorong terus aku nganu pemirsa head biasanya ngono iki suwi lho sono pirang-pirang tahun aku gak head bebar pisan kan mone habis suntik terus ganti implan ya susuk aku mone pas periksa ditakoki sempat head atau gimana atau hamil. Oh saya enggak hamil, kabeh udah bertahun-tahun kok buah aku yang ngono. Head gak sampai head. Biasanya kalau head ya pas kecapeannya terlalu ataupun sakit terarai itu bisa kena halangan. Nek awake wis rada kepenak. Lho koloranku. Terus tak siap nang kono pemirsa. Isek karepku sahur ngono. Malah iku pemirsa. Terus keterak. Yo rapo. Terus rezekine tiba nang head. Tak nyapu sithik-sithik pemirsaku.
jopo ira disaponi apa doro aku gregetan bangsa susah yo ayo teh kok rada mblurek aku pernah takut bidan pas-pasan kaki umpan itu apakah bisa sewaktu-waktu haid itu tergantung hormonal tubuh mbak. Biasanya nek berpasang susu itu ada perubahan hormon siklus menstruasi mens delok engko terus kadang belas gak aku tuh salah nek yo takok pemirsa. Yo pas ndelala kok yo pas program safari gratis misal bayar aku takut sekitar 150-an. Maaf ya pemirsa, kok kene ngomong nek metu ya aku nganggo masker. Mama yo do tangga dadi yo jujul lagi watuk padha. Joko nek ora ana srengenge, aku adus banyu anget terus pemirsa. Tak dono ya, embune ngeri. Kok embune sek pemirsa. Mbah jalan-jalan. Bahar jalan-jalan pemirsa. Pengen tak dalam liyane tapi sirahe sek rodok-rodok ngelu pemirsa. Gurune kenger. Oh yo. Cuacane ekstrem kesedu loro pemirsa. Ben golekno sarapan jujur sik. Ben duduk santai. Tapi sik bakulan urung buka nang pasar. Ora apa-apa kerep nang kene rada tapi aja nelek sak nggon-nggon. Amen buaki susah hae aku. Sing duwe gak ngurusi mau karek doro telu mene wakeh pemirsa paling do mati loro. Aku ku ora apa-apa. Penguripan. Tapi yo kadang kala gregeten nek sak nggon-nggon terus karepe penyusah ra sida gak susah. Iki esuk-esuk ape nganu pemirsa tanggoku ape ngedos iki didos manual. Masalahnya gak ono barengane kombi. Tolas juga akeh sing dipangan tikus. Dadi nek di kombi yo rugi. Dadi didos manual.
Isi bagian tengah kita pemirsa. Ora ketok wong kabut. Ya pemirsa, aku tak laren sik sirahku rada ngliyer, kok tak lanjut lagi kontennya masih. Ya saya minta maaf nek urung iso ngonten metu pemirsa. Jujur sik lara. Ya sik watuk lah. Terus juga apa jenenge? Cuacanya ini. Terima kasih nontonanku. Ojo lali like, comment, keluarga Mas Goblem. Ojo lali bersekutu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.